Lho. Ayo mulo. Karena saya Tas kondi wae. komburi ora masalah komburi ya. Oh ijo lali, Mak. Iya. Dewe nyapa wae. Resik-resik iki lho, ben resik Wis pedamu. resik ikono. Komburi tinggi bonceng. Cewek. Wow. Yo, Barang saya kena. yo sik. Rawo sik yo. Lah yo, awas banget. Dicelok mantap wis. Ayo. Kena. Yo, sik. Apa Mak, Mak? Biasa. Ya enak ra. Enak. Tok yo. Iki apa iki kena. Iya. Yes. Hey. Oh my god. Enak. Mati iki. Pakai ndi mau? Patre metu mang. Ora ketok makku ke. Kat mangesuk to. Hmm. Metu iki mang. Pun ben iso kuwi. Nang ndi lho? Wis nek masuk ati sore. Koyo. Weh, piye lho weh? Ayo. Anakku udah diperhatikan blas ngene dhewe. Weh, tayan sing kowe ora nek. Kowe kok Bari kerja neh. Weh, iki laut ya dhewe sih. mau bari kerja neh. Males jan. Ya apa anu kan Ndi? bolos. Bolos. Oh, Nah ini ya Rotri. ora. Mani yo? Nyapu ora mani. Tri ngono kae. Di ngene? Seluruh. Gone. Oh, Sawah anu kewe. Kulon kae. salah klon kono yo. Oh, Yo. Bolos yo mlaku yo. Kok ben pede ning kene. Pindah adik carane Mbak Pede. oh yo. Pinter iki. Cocok. Yes. Oh yes. Sepi loh. Sepi, mana-mana. Mbak, iki tak dorong mesti mau arep gawake di kipas laut. Top, pol. Ning ndi we? Top, pol. Top, pol. Iki wong loro nek ndi nek. Jajal kuwi nek kandang ya. Coba aku lihat dulu. Kok rene celeng-celeng nek ndi? Kok. Cok, golek iya. Cakuan kene yo. Yo. Wah, sawet juk janan. Juk. Waduh. Asem. Kene yo. Bos ning kene benar. Oh, nek sawet juk lho menikmati angin sepoi-sepoi. Ayo, blon. Nah, ini kulon. Wah, Wah, kono kulon apa anu? kono kidul. Kulon ning ndi kulon? Kulon kono. Kulon kono. Ayo. Kono lho bos sukses apik. Bener mau ning pemandangane. Eh, Iki wis pengen ae ngene iki lho. patutnya bolos ini kapan-kapan. Bani lo belas ning kene, belas Pak Tri yang goleki piye yo. Karo paling. Ayo. Apa ta sopo kene? Sopone Pak Tri koyo mall kafe ngono. Yo. Iki enak oke. Jago-jago. Kalah menang. Nyanyi ya penak iki. Nyanyi yo. Mesake hatiku entak terus rokoe. Piye lagune, Mak? Itu. Kowe mesakne atimu nyapo sama terus. Wis kadung tresno aku, Mak. Kudune awakmu wis ngecone ndeke karo wong liya, kowe golekne sing luwe sempurna. Sempurna yo. Sing iso nrimo kowe apa anane. Lah, Sempurna iki dalam kurung sing iso nrimo kowe apa anane. ya wis kuwi yo. Memang Nek benar. ayu tok ninggalne kowe pas lagi
susah-susah udah lengkap. Lah kuwi lho sing angel tenan iki. Ini kan iso anu to, melengkapi. Ya saling melengkapi ya toh, satu sama lain. Tapi golekane saiki angel kan. Bulannya nang. Wong wedok saiki ora anu Pak, CLF ora gelem kok, Pak. Gak gelem. Oh, ora gelem. Ora sing setir bunder. Wah, saingane aduh. Ini mek peda ontel. Ya yo beda ijo ya, Pak. Ijo. Wah, Sing lapis aku sepak. sing pakai trik dia. Ayo kok yo nada dalone kan. Lah yo. Molor. Iki kakan ngacep. Ngacak jadi oh mati ya. Bojone ayu. Ora enak oleh jadi omah ya. Setenge bludong ngono. Wes rasa dirasani wong iku matok-matok Selang mati ya. Kowe wis tuwek kowe. Ya? Musuh wakek. Lah iki tuwek kok Pak iki, Pak. Oh ngene lho. Aku rong enek. Bah. Ulunan ngene iki. Sen apa canem. Anak Metri. Wah, kok bolos? Lapor deh. Metri. Wah. Anak gue trik ya kurang kan? Ndi kurang. Tau sampean to, semule kurang. Aman. Bajingan deh. Trik aku raimu. Gosok. Gosok. Kok tai ngono. Gosok yo. Lu ngomong ngene, Pak. Aman ra? Aman tas ngalir ora mang lho. Ngulon. Ngene lho to. Nyapo iso. Lah ngono mah lho. Emang jegurdut. Oh, jegurdut to. Salah. Cuh. Ampun, glek mulai piye? Bene. Londo. Mang ngorene. Kok tai. Loh, ojo ngomong. Mas ora kok tai tapi rek tai ada sing ngiting masuk nggon ngisor. Oh iya. Tapi neng nek momentum pangkep pidat. Letre nama prowok. Kok kowe ngono kuwi? Lah, Aku ra mendem. yo mak coba seperti tai masuk Oh, nggon ngisor rek sing wani ngidep. bener. Itu Lah. gak bener enak. Ora enak, rek sing wani ngidep. Berarti hidup kudu koyo Tai. hidup tai. Yeay.